Halus ta halus. Yo yo. Sawindu suwe lawase. Yo oke. Pasukan joget siap. Monggo Bapak Ibu sesarengan kali kula. Mbok menawi sak mangke badhe kersa nimbali melih berada musik saged lumantar WA. Ngono ya, Nok? Nggih gratis. 082 227 93 8500. Gratis menika Pak Kaji senengane nyumbang. Yo. Yuh, kangen hati. Pamit aku Jawa ngayu pepojanku Hatiku lara mung kangen sliramu Solo tresna ora bisa lali ambung sliramu tekan bisa nambani Alhamdulillah Pak Mulyadi adalah Ibu kersa nimbali awak dhewek nek nggih kena nggo sang puasa Sesuk. Nik bakdo niki praisa sasi, Pak. Nggih. Nok. Dalam. Traweh lho ya. Nggih. Siap. Mengke tak foto. Status. Mengke live Pak. Traweh, guys. Saiki live streaming pokoke. Traweh, guys. Yuk. Aja. Aja semelang wataku. Bisa sumanding ana ning sisihmu Perdana Musik Indonesia Suara Ibu Hey iya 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 Ora pamit aku
kangen sliramu Bengawan Solo rasane atiku awak lukrah ra bisa turun wewayanganmu ngerindu hatiku Dina wengi tak ati-ati aku tetep kowe bani rasa tresna ora bisa lali namung sliramu tekan bisa nambani hae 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 Nok sadurunge awak ndek pamit matur kalih Mas Delta nyuwun angka WA Mangke WA-ne jenengan lebokke WA aku ya Mas. WA-mu lebokno wae Mbak Yanti aku gasah. Kakean lebon. Ngene penyanyi sing padha perawan karo Joko. Ya aku wis kakean lebon Mas. Nok perawan kupinge Wis kakean lebon aku gasah. Perawan jahitan. yuk Aja sebelang wong bagus. Wis ngakui ora bakal layu. Ora suwe aku bali. Bisa sumanding ana ing sisihmu. Nulis nggih. Aturaken wilujeng sonten para sowan kula sapa ngomyong nyuwun ageng samudra pangapunten awit panjenenganipun boten tungkap mugi-mugi samangke saged pinanggih milih wonten ing swasana kedangan atau bisa berjumpa lagi di untungan pangawdilan waktu yang kami harapkan. Matur sanget dumateng panjenengan Bapak Mulhidala Ibu, ugi Bapak Agus Priyono menangka besan, ugi kadang kula kinasih Bapak Sugiman lan sageng para tamu nyuwun ageng pangapunten. Mekan Bapak nggih pangapunten saestu mugi-mugi saged pinanggih wonten ing swasana kadhakan. Wis sanane ngatur. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.